Salam budaya. Selamat datang di channel Juangso TV. Ae, oh ya. Terima kasih.
Ya iki nya, iki. Ya Allah, jenenge sapa ae? Yo, Pak maju. Sapa bae jenenge, Mbak? Jenengku sapa? Sapa? Kowe sapa? Aja. Jenengku Bringos. Wis, ya. Matur suwun. Alamate ngendi, Mas? Alamate ngendi? Kula Kadiwangsa. Waduh. Kadiwangsa, Mas. Kula sing ndi omah. Oh, gede omah. Bisa di omah kok kalian joget. Lah ngegas lek aku nangis lho. Yo perkenalan siji-siji. Go. Kok mangan dhewe, kancane ora ditawani. Meneng kowe aku kae. Oh. Oh, maju. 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 Tempiling lho. Bebet. Ayo rene bet. Alat matmu ngendi bet? Robek. Jalu kau nempang kok. Ya, siap burine ke sapa jenane? Burine, hei. Riwil. Burine. Ayo. Yo yo nyekel jagonge. Anda nangis tak? Yo yo yo, Bayu. Bayu. Inisial sobat jenenge. Gus Pemo, beri Gus. Maju, Greek, Greek, maju. Suruh ngale, ngale. Yo, ke, lah ya Allah, yo, ayo. Wih, ya Allah, kayak mah nopo kayak, wih saya rambutnya kok kayak buat kebo kan ini? Ya Allah, lagi gerak lagi berat. Iki kebuye. Iki siapa? Jenenge Yudi. Yudi bin Patat bang. Yudi Alif. Yudi Alif, alamatnya ngendi? Aku kan di rumah. Perbatasan. Eh, mau? Eh, bukan mabul. Ya kaya kaya, buri. Buri kaya. Kau dia yang nanti betul kaya pas. Ya, kene. Ya bud, coba bud. Ibut. Ibut siapa? Ya tipu. Tipu tulala. Tipu tulala. Mana yang tipu? Solo. Tanda, weh. Yo, balik. Aku paimu, yo. Kakuannya. Yes, arak lagu apa wajib? Wajib. Wajib.